nyandi. Wis mari lemu make up. Ora make up kuwi ora ngarep nyandi. Iki aku sarene wis janjian karo kanca-kancaku emang ya. Temu kangen setu apa gimana? Setu paing apa setu apa? Iki temu kangen perpitian ning lor kono. Tak sama pisan lek. Sing tuku-tuku bakpo apa-apa ngono. Ana lah ya Allah kayak kira mau maca delok entok kuwi. Tapi kok gede kuwi engko. Tapi ki molor iki ora topi gedhi. Lah tapi dhewe yo nanti. Udah tak ubah ro ketenek 2 tahun ra tau tak ubah. Bolote ngwetel kok topiku tak jak. Ya kisi-kisine kok di darani arep jogging nggih tapi kuwi. Loh, iki topi ora khusus nggih jogging kok. Khusus nggih jajal pitik barang ya ora apa-apa. Ora mek topi nggih jogging. Ya sak tahun 500 cukup, Pak. Alhamdulillah cukup iki gitu ku. Bakpo. Gitu ku bakpo ya nggih ciblon. Matur suwun, muga-muga rezekimu lancar, awake dhewe sehat, panjang umur iki dhuwit kok ngendine? Duwite sapa? Wis to rasa takok iki kok ndi pokok ditampani. Lah piye ra? Aku ngoe mesti duit sing hasil kerja kerasku. Lah dhewe bengi aku wis awake 120 lho. Iki engko dongakno payu engko tak tambahi panggahan. Tambahi panggahan enek lek ngene iki. Pokoke aku gelem obah terus mesti sak keluarga kabeh mamah. Amin, tak dongakne. Engko pitikmu payu neh. Ya wis ya. Ya hati-hati.